Angger ana biru-birune iki Gus, tak lakoni. Tenan angger ana biru-birune tak. Jangan boten dibayar. Wah, alas rame. Geman warni abrit. Request apa? Lewo. Angger ana biru-birune iki sik tak lakoni. Tenan angger ana biru-birune tak lakoni request e lewo. Heeh. Pripun? Hah? Biru siji, warna biru siji sing dadi akeh kok. Wonten request ragon lewo. Jangan bawa tiba ya. Oh, buka menikah bilang sanjukin. Oke. Pilih mau kaken aja. Tung tak. Enam. Joget sini, maju-maju sini. Yuk, maju sini. Thank you.
Serius nih, semoga.